apa lakon sing mbok rasake Legoro? Sampeyan iku sinten? Aku Retna Swida, ya Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul kula hormati. Legowo, Dawuh. ning kene aku bakal sabiyantu marang kowe. Coba ning pinggir sendang kae ana sendang pengilon. Kowe abyura ana ing tengah sendang kae Legowo. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ratu. Panjenengan sampun dumateng. Saikine kawujudanmu wis malih bagus. Mula kowe aja pisan-pisan duweni rasa adigan, adigong, adiguna. Kaping pisan, kowe kudu tetulung karo sak padan-padane. Kaping pindho, kowe aja duweni rasa serik marang wong tuamu. Mergo iku sing ngukir wong jiwa lan ragamu. Mula saka kuwi, kowe golek ana wong tuamu Legowo. Ngestokaken dawuh Kanjeng. Saikine kowe leledang ana ing kraton Tandis. Ing bisuke ning kono kowe bakal bisa nemu kamulyan uripmu Legowo. Sampun gamblang luwih terwaca panuwun tambahi panjenengan. Saiki uga aku ngesake kondur, Kakang. Badhe ngersakaken kondur. Pancene kaya Oh, ngono. jalaran sampun sawetawis dangu panjenengan nilaraken Kraton Majarata selak dados pangantuanipun kawula wonten ing kula badhe nderekaken tindak panjenengan. Namung kemawon Gusti Putri, saderengipun panjenengan kondur kepareng kula badhe matur kaliyan panjenengan. Babagan apa? Menika kapribaden kula kaliyan panjenengan. Gusti Putri, kula rawuh wonten ing Kraton Majarata menika sampun sawetawis dangu sanget. Kula nggadhahi pamrih, namung setunggal pamrih. Kula tresna kaliyan panjenengan Gusti Putri. Gusti Putri Kencana kula. Sing gedhe wae Kang Apurani. Aku ora bisa nampa tresnamu. Mergo pancen aku ora tresna karo pisan karo panjenengan. Monggo. Menika sawetahipun hak panjenengan. Nanging kula sampun kelajeng sumpah menawi boten saged kaleksanan kula gesang sarengan kaliyan panjenengan. Lila kula entengaken pejah. Diajeng kencana sak, Kang Mbok. Coba diemutke. Mbok menawa wae bisa saya mendho lan jek paman panjenengan menika emot. Mboten saki bacotke lho, Paman. Kula menika pawakan jan. Wong lanang sepira to pengangen-angen yen cabar tanpa kaliya. Lila kula pejah. Lila kersa panjenengan lados kaliyan kula. Semono uga aku, Kakang. Katimbang aku kadhe wong lanang sing ora tresnane. Tak enteke patiku Joko Pati. Menapa kelampah kula ngruda pejo kaliyan panjenengan? Ora bakal kelakon.
badhe kula bawan. Badhe kula bawan. Sopo kuwi, Gus? Aku Pangeran Adiwarna. Pangeran Adiwarna. Menika dede perkawis panjenengan sampun ngantos panjenengan derek cantuk lawuh perkawis. Kok upama aku ora nyarumpa sebab perkara iki aku dosa mergo aku ngerti. Lamun toh kowe bakal mrawasa kelawan salah suwijining wanita sak tengahing dalan. Ora bakal taksir pangeran. Kan iku tak elikake sarana aris. Panjenengan ora mendonen malah saya ndodro. Tak anggap kelilip lan kepalang. Yen perlu tak singkirake. Tiba kosok balen yen kowe mbacet kowe sing bakal tak singkirake saka papan kene. Leno pangin dawuh Ayo maju, maju. Pangapunten saderengipun menawi keladuk kula nyarepipun sedaya perkawis panjenengan. Namun kula kepengin sawung panjenengan niku sinten? Ratu Kencana Wulan saka Kraton Majarata. Sang Juwita Ratu saking Majarata. Sang Juwita Ratu dene kula sampun paring pitulungan dhateng panjenengan, kula mboten ngalap opah. Namung jalanan kula matik-matik salah satunggalipun wanudya kinarya jagti anggen kula jumeneng nata wonten ing taun mulat menawi wonten kersa penggalih panjenengan badhe kula boyong kula sengkakaken minangka dados garwa kula. Menawi ngaten kula purun. Ulun saestu menawi monggo. Ayo biasa. Menika mapanipun wonten ing saktengahipun wana gelaran-gelaran ngaten. Aku njaluk tulung sedulur. Mergo aku doyak-oyak marang pawongan kang ing kono kepengin mrawasa anake. Tasih dijo kan panjenengan. Rumangsaku kaya ngono. Sak gatuk-gatuk ing nalar kula badhe mitulungi dumateng panjenengan. Menawi tasih Ayo bali melu aku. sinten menika? Gurungsa. Gurawangsa. Sowo Aku Legowo. legowo. Ono sambungane apa karo Dudu sanak dudu kadang ning aku wis tanggung menani bab kawilujengane Gusti. kowe ora usah melu perkara kowe becik wis sumikira. Kosok bali yen kowe batut aku sing gak Mati sorane. Matur nuwun banget Kang Gedhe marang sliramu. Umpama ta ora ana lega kelakon aku kejamah marang Gurawangsa. Ing kene sesulih kanggo kowe. Mong siji, aku bakal pasrah. Aku kepengin dadi bojomu Legowo. Jaripun kula niku mboten kegagal ngenani bab ganjaran. Nanging kalau gran menggawe kula Gusti Putri. Nanging nuwun sewu nggih Gusti Putri. Wedal menika kula mboten saged atur pawangsulan ingkang gumathok. Jalaran kula tasih ngupadi tiyang sepuh kula mangke menawi ta sampun kepanggih, kula badhe nyesekaken wedal atur pawangsulan gumathok. Oh, kaya ngono. Ya wis ora apa-apa, aku sabar ngenteni. Tak ranti nyang kraton Tandis, sak tekamu tak enteni. Ingkang ya, atos Legowo. kamudian sing ora nyono-nyono. Sopo? Ya urunge mati golekno Legowo. Nggih, Pak. Aku arep delok kapura karo Legowo, aku wedi nek diobong ning neraka aku. Sampeyan aja kono ngono. Pak, jenengan kok gremeng madosi Legowo niku kapernah napa? Anakku.
Anakku Mas. Melingaten panjenengan menika patih Guna Santo wonten Kraton Dana Mulat. Ben. Pak, mapan kleresan panjenengan sampun kepanggih kali Legawa. Endi Mas? Kula niki Legawa. Aja ngono Mas. Legawa iku elek. Sampeyan aja ngece to. Nggih, rikala panjenengan buka wonten ing pendhapi Kraton Dana Mulat. Legawa niku tumuju wonten ing Samudra Kidul ing pangangkah badhe mejaipun yuswanipun, nyawanipun. Dumadakan mriku wonten rawuhipun Kanjeng Ratu Retna Suwida. Kawujudanipun Legawa ingkang kala dipun saranani. Saknalika dadi lumayan bagus. Panjenengan guyang-guyung ngenyak tenan. Jajal. Anakku Legawa duwe titikan ajan malih kaping pira titikane tetep ora ilang. Loh tenan lho. Legawa, aku njaluk ngapura najan aku pernah wong tuwa, nanging aku ngrumangsani salah. Aku njaluk ngapura Legawa. Pak, sepinten naging kaluputan panjenengan pun kula ngapura. Tenan, tulus bebudenmu Legawa. Najan biyen kowe tak sia-sia, ning nyatane saiki kowe ngunduh ing kamulyaning urip. Iki kena kanggo contoh kanggo kowe Andaka. Kowe dadi bocah sing apik, aja nulat pakarti ning bapak. Merga tembung gelo kuwi tiba mburi. Salah lan luput mung cukup bapak sing lakoni, anak-anakku dadi wong sing padha becik. Dosa lan luput ayo bareng-bareng dipendhem sing jero ning bumining pangapura ben nukulake woh ing karahayon. Ayu rahayu ing sampeyan. Nuwun para pamirsa, pagelaran